berot. Hai Pak Sukiyul, Cak Sukiyul langsung berot. Kampung Tulmanan, Mas Bambang ya Pak. Goyang Mim. Aku iki tukang tambalkan. Selamat meluncur. Goyang. Uripe sak dalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Banting jogo gawe sandang lan pangan. Tukang tambalkan uripe sak dalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ana kan kecah. Lah iki wis kira jadi teko. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor kan kecah maneh. Isih-isih rejekine padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk. Aku iki tukang tambalkan uripe sak dalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Banting jogo gawe sandang lan pangan. Aku iki tukang tambalkan uripe untung-untungan. Wayah apes duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ana kan pecah. Lah iki wis kira jadi teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor kan pecah maneh. Isih-isuk rejekine padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk, padha mlumpuk. Semanun, terima kasih Cak Nasir Basori, pengitar undangan di kawasan Resongo. Cak Sukiyul Resongo, Kampung Tulmanan Resongo. Hajatnya tanggal 17 yang akan datang Selasa Kliwon di bulan besar. Kebetulan siang malam ibronya Cak Samuliarni, Cak Mahrus Logu Maturnuun, Kampung Saidel Mas Bambang, Cak Rokib. Kemudian Reni Putra, Huda Samsi, Cak Johan Sudarso Rohima, Cak Sohi Putra. Matur nuwun, terima kasih Cak Hamim, Eko Wahyudi, Karim Bella dan beserta Eko Maula beserta kawan.